nelingo wong milik anggendong lali ngelingono urip iku prayoga ingkang prasaja lenglenging driya mangu mengo-mengongkong kanduhan reman lera tanpa kanen warna dadi manten pancen bener kandhamu urip iku mung eling lan manembah marang Gusti kang paring dateng pundi para kipon tan urung ngadep yang malon suram-suram sorate tanpa dangat biar lan panjaring Mbak Dinda Periase pramila saenipun monggo kita sami ing sasama tansah gawe tindak becik tapi saking sarusiku gandhan ingkang sekaring bami Hanggondo arum pindo gandaning puspita
Jawa Repdata Kapitana Nuwun kaparengasun hambuka menggah wanganing wicara wiwaraning sukadwaraning kandha pawiwahan agung prasaja mulya katitik wonten ing kalenggahan siang aringyang prasaja katetepan wonten ing dinten Sabtu wagi Surya kaping 28 Candra Maret warsa 2026 nuwun keparenga kawula ngaturaken sih pasegahan pala krambi aminangkan di sih pamundhut saking pepunden kawula ingkang hamengku karsa ingkang hamengku gatinan inggih panjenenganipun Bapa Prasetyo Dwi Ismanto sarimbit garwa kinasih panjenenganipun Ibu Erawati pidalem wonten ing laladan Poh Kecik Ndlanggu Mojokerto rikala dangan siang menika panjenenganipun kinan hanetepi darmaning asepuh Mahargya Suta Hamiwaha Siwi Mahargya Suta Hamiwaha Siwi kinen handhawuhaken putra putrinipun ari sangat maja pinanganten kakung kekasih anak Mas Bagus Diki Dwi Hermanto ari kalodhangan sang samangke kinen kajatu kramakaken salah satunggaling kenya ingkang mijil saking laladan Dungus Puri Mojokerto ari sangat maja pinanganten putri kekasih Putri Diah Kurnia putra kinasih saking panjenenganipun Bapa Swiji almarhum miwah Ibu Siti Masruroh almarhumah sagunging para rawuh pinenggah kagem miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan cunduk wigatos sing pawiwahan ingkang gansang menika boten katalupen pepunden kawula ingkang minila panjenenganipun Bapa Prasetyo Dwi Ismanto sarimbit Ibu Erawati anggenipun netepi darmaning asepuh andhawuhaken putra putri pinanganten kekalih lebeting penggalih kersa handika manungku anuwun maring pangayomaning Gusti ingkang akarya jagat naninggih Allah Subhanahu wa taala kanthi ing panyuwunan mugi-mugi arisang pinanganten sarimbit anggenipun netepi darmaning asepuh hanggelar tumapaing tata upacara panggih pinanganten kalis nir ing sambikala tinebihna ing Pancabaya cinelakna ing kanugraha lan mugia tansah pikantuk barokahing Gusti ingkang Maha Kawasa nuwun sun sasmita tumadu madyaning sasana pasamananggih lah menika to manjinging sang wedhananing laku ya wedhananing yudha Raden Gatotkaca Raden Anoman miwah sang Anggada kabyarsa nyatra satriya kang pinilih tandhing eling-eling dur nalika semana kang tinitah dening para Jawata minangka agul-aguling para dewa kang sumandha wonten ing madyaning kayuwangan kabyarsa sang wedhananing laku ya wedhananing yudha manjing nalasak amijiki wujuding asesandang Sukarata kang sumandha wonten ing madyaning sasana pasawananggih kabyarsa katon trampil turya trenggina sanggenipun mangolah krida kabyarsa tangkeping sasmita sang wedhananing laku ya wedhananing yudha daya-daya
Amit jilaken sang Sita Resmi ari sangat mojo pinanganten putri Kusmaning Ayu Putri Diah Ayu Kurnia kanthi wijiling gongso Ibu Pertiwi. Wijiling Diah Ayu sang temanten putri kanthi ungling gongso Ibu Pertiwi ana gondo arum ingkang hangebaki sajroning sasana pawiwahan yakti punika ta gandhaning sang mustikaning pawiwahan ari sangat mojo pinanganten putri Kusmaning Ayu Putri Diah Kurnia Daya kawijilaken Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu Prasetyo Dwi Ismanto lumaksana alon kagiyating manasang Sita Resmi sang mustikaning pawiwahan hambalabar lir kadya andoyong-doyong lo pancak sujining pendapi miwah bali winangun kabyarsa anggenipun ngabdi busana anak mas pinanganten putri Katon Ayu Sulistyaning warana tegak wonten ing ngareca padha Sigra praptengung kang tinuju daya-daya minggah manjing lumebet madyaning sasana ari nenggaya sasana pinajeng tangkeping sasmita sang wedananing laku ya wedananing yudha Raden Anom Gatotkaca Raden Anoman miwah sang Anggada Angupadi miwah ambedol wujuding kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru ingkang winastanan wujuding Sekar Mayang ya kembar mayang kembar kang ateges padha mayang kembang wujuding kembang kayu klepu Dewa Daru minangka pambukaning risang anak mas pinanganten saribit anggenipun anempuh wonten ing alaming bebrayan Bu Pertiwi daya wujuding Sekar Mayang ya kembar mayang ingkang sampun kapanggihaken kaparingaken Rama miwah Ibu Prasetyo Dwi Ismanto nulya kaparingaken jejaka loro cacahe ingkang winastanan Sang Pratiwa Manggala Sungguh ugi wujuding wanita loro cacahe ingkang winastanan pepetan Putri Dumas ingkang samudanipun taksih legan dereng natos nindakaken sambut silaning akrabi paripurna sampun anggenipun
hambedol wujuding Sekar Mayang ya kembar mayang anak Mas pinanganten kakung Diki Dwi Hermanto dereng ugi rawuh manjing nalasak mlebet madyaning sasana pasamuanaging lah menika pawan pangandikaning Raden Gatotkaca kelawan Raden Anoman miwah Anggada Wa Anoman wonten dawuh Raden miwah wa Anggada wonten dawuh Raden dereng sawetara suwe Bendara kula Raka Mas Diki Dwi Hermawan anggenipun rawuh mila saking menika monggo wa Anoman miwah wa Anggada kula aturi angupadi wonten pundi ta papan dununge Raka Mas Diki Dwi Hermawan supados panjenenganipun percados bilih wa Anoman miwah wa Anggada panjenengan minangka duta lan utusanipun Bapa Prasetya kula aturi anganti wujuding kayu klepu Dewa Daru ingkang sampun kabeta utawi kaasta dening Sang Pratiwa Manggala Subawa niki ngestakaken dawuh Raden sawi kula badhe medal pasilan ngupadi wonten pundi ta papan dununge Raka Mas Diki Dwi Hermawan monggo Raden wa duga-duga digawa sing ati-ati ya wa niki Raden ngestakaken dawuh medaling Raden Anggada kelawan Raden Anoman hoi ha ha hoi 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 ye oh hoi ya hoi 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 ya hoi ye ha ha nyoto satrio kang pinilih tanding sekti Mandara Guna bebasaning lir kaya dening saged deping netra sigra tumuju madyaning sasana paling atoja pinanganten kakung Bagus Diki Dwi Hermanto ya ya kabiwado kanthi ungling gongso kang tinabuh dening para kadang pradonga Allahumma sholli ala Muhammad wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking pangwaosing Gusti ingkang akarya jagat duk nalika samono ana titahing Gusti ingkang asal sifat jalu tanapi wanita ingkang samudayanipun sigra angentasi karya amungkasi pungkasaning modha Kya angajik wonten ing alaming bebrayan anggelar temapak ing didi laksana tata upacara panggih pinanganten kapiyarsa mojo pinanganten kakung anak Mas Bagus Diki Dwi Hermanto sigra medal pasilan mijil saking madyaning sasana panerepan kaderekaken dening para kadang warga wandana miwah kadang setana ingkang samujanipun sigra angotapaken miwah nyuwunaken ri sangat mojo pinanganten kakung sinten ingkang lumaksana wonten ngajengat mojo pinanganten kakung lah menika wujuding sesepuh ingkang ngasta bebono
wujuding sawung kang winastanan sawung seta wana wujuding sawung seta wana kang minangka tandha tali asihing keluarga agung anak Mas Pinanganten kakung kelawan anak Mas Pinanganten putri wujuding tali asih kang wujuding sawung seta wana kang daya-daya katampi kaparingaken miwah kapanjingaken lumebet madyaning sasana kangge daya-daya katampi Raden Anoman miwah Raden Anggada swaraning pradonga ingkang mungya angranggit lirik kadyasung pemuji maring anak Mas Pinanganten kekalih lumaksana manjing lumebet madyaning sasana panggih ya sasana Sinengker tumapaing titilaksana tata pacara panggih Pinanganten kakung miwah Pinanganten putri kumle bating wujuding Sekar Mayang ya kembar mayang ingkang winastanan kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru ingkang kasirahaken dening pepetan Putri Demas miwah Sang Pratiwa Manggala Suba rinumpaka paring pralambita lamun ta winawar tembung manis lumantar kandeling lati dadya pambukaning karya tama bebrayan ingkang agung bebrayan ingkang maha suci arisan atmaja Pinanganten kekalih daya-daya manjing lumebet madyaning sasana panggih ya sasana Sinengker sakala katon kumlawe astane Pinanganten kekalih ingkang sarwi ambalang gasih miwah gondang tutur paripurnaning sawatan gantal daya-daya ngabekti kelawan ingkang kakung Kakang Mas Gigi rawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti Kang Mas iya ya wong ayu wis ndak tampa sembah pangabektimu diajeng garwanipun Kakang Yayi paripurnaning ngabekti kelawan ingkang kakung arisan atmaja Pinanganten kakung Bagus Diki Dwi Hermanto daya jumangkah amrepeki mringantigan sinaketing bokor wadhaing kembang setaman nulyantigan pinidak pecah sanalika pecahe ngantigan kang wis pinidak asung pratandha lamun ta ing kalenggan samangke wis katon babar perjaka lan kenyone anak Mas Pinanganten kekalih kang sigra angancik wonten ing alaming bebrayan tangkeping sasmita garwa kinasih kusumaning ayu putri Diah Kurunia amijiki samparan ingkang raka angit sali saliring Sukerti miat ngalenging kaniyuangan aglara pandramun saratina suram-suram sorotetan padang abyor lan pajare kabyarsa paripurnaning anggelar tumapaing tata pacar wijian miwah junjung derajat arisan atmaja Pinanganten putri daya angidri kelawan ingkang kakung kaping 3 rambahe bebasaning lir kaya dening angidri jagat sak lumahing bumi sak kureping langit datanana wanita lan priya kang wis pinesti
saking Gusti Kang Maha Suci minangka jatuh kramanira minangka jodhonira ya mung kejaba putri Dyah Kurnia kelawan Diki Dwi Hermanto paripurnaning sangat mojo pinanganten kekalih kang wis katon jajar sumanding pinaringan unjukan tirta wening kaunjukaken ingkang Rama miwah ingkang Ibu Prasetyo Dwi Ismanto. Eto bilbrekase pamanten anyar sahyane gilar-gilar ya atur panyuwunan mring kersaning Gusti Kang Maha Suci mugi kang putra pinanganten kekalih wahyu kang wis tinemu jodoh kang wis kasuwun anggenipun gesang sesarengan ing benjangipun tansah tinuntun ing rahing kautaman tansah wani marang tumindak ingkang bener lan wedi marang tumindak ingkang nista kapiyarsa sesepuh pini sepuh ingkang hangawuningani dumadine ora sangat mojo pinanganten kekalih samudanipun tansah anenuwun mring pangayomaning Gusti Kang akarya jagat mugi are sangat mojo pinanganten kekalih samya guyub rukun anggenipun gesang sesarengan atut oruntut pepindhane lir kaya kekalih. Ayo kene lendo Diki kelawan putri ndak tuntun Sri Ramu tumuju ana ing sasana kamulyan yole yondo Prasetyo Dwi Ismanto anggenipun nuntun ingkang putra pinanganten kekalih sigra pratengongan kang tinuju minggah manjing timbang rasake lumebet madyaning kira-kira putrimu mantu karo putramu dhewe ngono abot endi to pakne yen tak rasake loro-lorone padha entenge ya padha abote bune Sakra Mangayu Bagya putra mantu endi to dununge putrane dhewe ayo kabeh rinengkuh padha bapakne. Iya bune heeh paripurnaning pinanganten kekalih katepang pamidanganira kelawan Kanjeng Rama Prasetyo arsa sinengkaken ing aluhur linenggahaken madyaning kursi gading dampar kencana sinengkaaken ing aluhur kajumenengaken nata kang wimbane lir kaya dening raja sedina ratu sedalu barang madyaning kursi dentaya kursi gading dampar kencana arisang pinanganten sari bedaya gelar tumapa ing titi laksana tata upacara asok guna kaya titi laksana tata upacara asok guna kaya kapiyarsa anak mas pinanganten kakung Bagus Diki Dwi Hermanto amaringi guna kayane kelawan garwa kinasih guna kaya kang dumadi saking arta receh miwah wujuding beras kuning pratandha tanggung jawabing tiyang kakung kelawan tiyang estri ujar ngendikanipun sesepuh miwah pini sepuh bilih tanggung jawabing tiyang kakung kelawan tiyang estri wajibe yo ngingoni
yo blanjani yo ngomah-ngomahi nanging tanggung jawab sing paling penting jarine Cak Ambon tukang syutinge manten lanang wajibe yo ngono iku Daya guna ingkang sampun kaparingaken katitipaken kapasrahaken pepunden kengalih Rama miwah Ibu Prasetyo kasigek hamurweng kawi. Nyuwun pangapunten kunjuk atur para rawuh Bapak Ibu sedaya kadang penderek pinanganten putri saking Dungus Puri Mojokerto. Leres Pak Bu nggih. Kalenggan menika kula minangka sesulih wakil saking panjenenganipun Bapak Prasetyo ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi maradikaning manah para rawuh sasampunipun pinanganten kekalih lelenggahan kanthi maradikaning manah. Monggo Mas Anoman kalian Mas Anggodo ingkang ngasta daharan. Anoman sing ngasta daharane panjenengan. Heeh. Wah iya, heeh monggo. Le Anggodo rene bendaramu nang kono ora nang kono nang jaba kono bakul es ya le ya. Heeh monggo enggak dipun aturaken batobat Adiwarna Project Mas Diki dadi manten senake manten teng mriko niku sing ngladeni biasane kembar mayang putri kalih kakung teng mriki ingkang ngladosi wujuding Rewondo. Rewondo menika kethek Anoman kalian Anggodo ingkang petak ingkang putih menika Anoman ingkang abrit menika Anggodo saudara sepupu nggih monggo. Raden Gatotkaca Raden durung sawetara suwe bendaramu kakung lan bendaramu putri anggone rawuh saiki katon lungguh jejer sesandingan kelawan garwane. Coba ta Raden sawangen Mas Diki kelawan Mbak Putri anggone lungguh. Mas Diki leh lungguh semune rada nglukru kurang jejeg awit mau ora doyan mangan Raden mikir sedina ora mangan awake sampe kuru kaya ngene. Kurukan daging mula iku Raden pasugatan dahar marang bendaramu enggal diaturno ya Raden. Monggo ditampani Mbak Putri sing nyangga piringe Mas Diki. Le Diki nek diputur aja ngguyu to Le nek ngono metutut ae. Monggo saiki tata carane Mas Diki sing nyangga piringe Nduk Putri nyekel sendok Nduk Putri bojone didulang ya Mbak ya. Batobat bejo lho iki duwe bojo Mbak Putri bejo lho bojomu murah senyum. Sedekah yang paling murah dengan orang lain itu adalah senyum sayang. Mbak dicekel janggute iya sik up wah kesusu ae selak luwe maca basmalah dhisik. Mbak Putri ini adalah suapan yang pertama kepada sang suami. Panjenengan nyuwun karo Gusti Allah muga-muga diparingi langgeng tansah omboten ngantos tukar padu anggenipun jejodohan bebrayan. Allahumma amin. Monggo didulang cekel janggute. Mangapa sing ngombo ki? Wah, Mbak Putri ya cocok nek dulang bojone awake lemu panganane Diki ya akeh. Ngerti ya ngono mau lek dulang nganggo sekrop ki ya. Ki. Alhamdulillah sakniki gantian. Mas Diki, ki ditareni kuwi nang kono ana endhog, ana lombok, ana tomat, ana timun. Nyuwun apa sayang?
Ayo ditareni muni sing banter. Nyuwun apa sayang? Mbak Putri, sampean jawab no. Kula nyuwun pajero mawon, Mas. Ngono lho. Nggih mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Guyub rukun dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Saiki wong loro nyekel piring, nyekel sendok, maem dulang-dulangan. Tondo katresnaning pinanganten kekalih guyub rukun kados dening rukuning Pak Prasetyo kalian Ibu Erawati ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Iya Pak Prasetyo bareng ngewasno Mas Diki mam dulang-dulangan kaya rada ngiler kepengin nggih Pak nggih. Niki wau grenengan kali Bu Erawati Bu. Iya Pak engko tak dulang nang guri kono lho Pak. Jarene monggo. Kok ya piringe tok ta unjukanipun monggo. Arupi tirta degan menika ateges pinanganten kekalih menika taksih legan dereng natos nindakaken sambut silane. Kowe mbok ombe dhewe bendaramu mbok sisane kaya ngono ku anggodo. Monggo dicekel sedotane sing kakung mimiki sing putri mimiki sing kakung. Cambon kaelokan omane kita lesu awake ngewasno panganan ngowah-ngowoh nang pinggir. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Alhamdulillah. Para rawuh kalenggan menika nderek mangayu bagya rawing pisan sutresna ingkang kalenggan siang menika piniji panjenenganipun Mas Ivan saha Mbak Umul minangka kadang pisan sutresna panjenengan nggih. Nggih sampun monggo. Bapakne apa bune? Kae ketoke lho nek gak kleru lho Pakne. Kae Mas Ivan karo Mbak Umul tindak rene. Ayo enggal-enggal diaturi tindak lenggah. Oh iya, ayo enggal disusul besane awake. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linangkung kajaba saking Allah kang maha agung. Monggo Bu Ira. Inggih kadang kinasih kadang pisan sutresna panjenengan. Lho Bu, wah dan nganggo cipika-cipiki guyub rukun katresnane mugi saged dados patuladan putra putri ing tembe benjangipun. Nggih, monggo. Kunjuk atur dumateng Bapak lan Ibu. Monggo kula aturi lenggah wonten inggil awit ingkang putra pinanganten kekalih Mas Diki kalian Mbak Putri badhe nyuwun pangestu sungkem wonten ing ngarsa panjenengan kekalih. Guyub rukuning kadang pisan sutresna daya-daya lumampah kanthi gegandengan asta saged dados tepa patuladan dumateng putra wayah ing tembe benjangipun. Arsana lenggahan kanthi mardikaning manah madyaning Siti Hinggil Ginapurata. Daya-daya ingkang putra pinanganten kakung miwah pinanganten putri nyuwun idi pangestu sungkem ring ngersaning Rama miwah Ibu kekalih.
kapiyarsa arsa lelenggahan kanthi mardikaning manah mangodaling griya Sri panganten kekalih anggenipun nyuni dipangestu Yayi garwanipun Kakang Yayi wonten dawuh Kang Mas ayu wong ayu sawise awake dhewe sinengkaken ing aluhur kelawan Rama lan Ibu nanging sadurunge sungkem kene-kene wong ayu adaten dhisik kerisipun Kakang pusakanipun Kakang iki ya Yayi ora prayoga yen awake dhewe sungkem ana ngersaning wong tuwa nggawa pusaka sing kaya ngene iki monggo Mbak Putri kerise Mas Adi diodot dhisik ya Nduk nek ngodot kerise bojone alon-alon ya Mbak Putri ya kuwi kerise bojomu jenenge keris Senggol Modot repepeh sowan sungkem mring ngersaning Rama miwah Ibu pinanganten kekalih dengan hati yang tulus serta perasaan yang berharap-harap cemas Ananda pengantin berdua sowan sungkem kepada ayah dan ibu. Ibu yang aku cintai, Ibu Ananda Diki putramu yang bersimpuh di hadapanmu, Ibu. Sembah baktimu serta terima kasihmu ku sampaikan kepadamu, Ibu. Telah banyak pengorbanan yang Ibu berikan kepada anakmu ini, Ibu. Hingga saat sekarang ini anakmu menjadi tumbuh dewasa, Ibu. Sembah baktiku kepadamu, Ibu. Anakku Diki, sembah baktimu senantiasa Ibu terima, nak. Sepertinya baru kemarin Ibu gendong Diki, Ibu nyuapin Diki. Sekarang Diki sudah besar, sudah mau menjalani kehidupan baru bersama istrimu, nak. Doa restu Ibu senantiasa mengiringi langkahmu. Bapak, ayah yang siang hari ini anakmu memohon maaf atas semua kesalahan yang hamba perbuat. Mulai dari Diki kecil, ayah telah membanting tulang mencari nafkah untuk kehidupan kaku, ayah. Banyak sekali kesalahan-kesalahan Diki yang Diki perbuat. Mohon maaf, ayah, atas semua kesalahan Diki. Mohon bimbinganmu, ayah. Anakku Diki, terima kasih, nak. Diki sudah hadir di tengah-tengah ayah dan ibu. Kadang ayah marah, kadang ayah emosi. Marah serta emosi ayah hanya semata-mata untuk Diki, agar kelak nantinya Diki dapat mengalungi kehidupan di dunia ini, menjadikan anak yang baik, anak yang senantiasa mempunyai tanggung jawab. Ayah, Putri minta doa restu, ayah. Iya ya Putri, sanana. Soanlah kepada kakakmu Umul dan Ivan. Mereka berdua sebagai pengganti dari orang tuamu, Bapak Suwiji dan Ibu Siti Masruroh.
yang telah dipanggil menghadap ke Ilahi Robbi. Kak Ulum sebagai pengganti dari ibu, semua doa restu yang aku minta kakak, mudah-mudahan putri dalam menjalani kehidupan rumah tangga yang baru bersama Mas Diki senantiasa dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Kakak, adikku putri, senantiasa kakak sebagai pengganti dari almarhumah ibu akan mengiringi setiap langkahmu adikku. Jadilah seorang istri yang taat kepada suamimu. Jadilah seorang istri yang berbakti kepada suamimu adikku. Mudah-mudahan apa yang kau cita-citakan bersama suamimu senantiasa akan dikabulkan oleh Yang Maha Kuasa adikku. Kakak Ivan, sembah sujudku di hadapanmu kakak. Izinkanlah adikmu putri memohon restu dari Kak Ivan sebagai pengganti ataupun wakil dari Ayah Suwiji. Putri, siang dan malam Kak Ivan senantiasa mendoakan putri. Mudah-mudahan putri dalam mengarungi kehidupan rumah tangga dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah oleh Yang Maha Kuasa. Kakakmu Ivan dan kakakmu Ulum dari kejauhan akan senantiasa mendoakan kalian berdua. Mudah-mudahan kalian berdua akan segera diberikan momongan. Seorang putra, seorang putri yang akan senantiasa meramaikan rumah tangga kalian berdua. Kak Ivan, adikmu Diki mohon doa restu. Kak Ivan, Diki, hari ini juga kuserahkan putri kepadamu Diki. Jadilah Diki sebagai imam yang baik, sebagai suami yang bertanggung jawab. Lindungilah putri, bimbinglah putri istrimu, arahkan putri. Dari kejauhan kakak hanya bisa mendoakan, mudah-mudahan Diki dan putri dalam mengarungi kehidupan rumah tangga akan senantiasa diberikan kebahagiaan yang hakiki, diberikan rezeki yang banyak dari Gusti Allah. Diki, saking prarawuh puji syukur alhamdulillah birabbil alamin. Kula aturi kapendhet gambaripun nggih, jenenganipun Mas Diki, Romo lan Ibu kapendhet gambaripun langkung rumiyin. Foto sesarengan pinanganten kakung miwah pinanganten putri. Mas Gatotkaca, Mas Anoman, Mas Anggodo kula aturi meratitisaken foto sesarengan pinanganten kakung miwah pinanganten putri. Monggo sasampunipun ngagem curiga Diki, rada ngaten guyu le, alah mau kok nangis barang to le.
malih aku katut nangis. Nggih monggo. Kabiarsa wonten ing ngarsa panjenengan sami para rawuh. Asam manis nambahi luwese widodari pepindhane ayune Mas Diki lan Mbak Yu Putri datan supe tansah gandeng asta lurah rupa sesandingan sang temanten rukun bebrayan muga-muga lestaria atut runtut bagya mulya. Terima tamu wonten pinten, Bu? Ada berapa semua terima tamu? 5, oh 6, 7. Oh nggih monggo mriki. Wah, terima tamune jan ayu-ayu tenan nih. Ya iki jenenge wong ayu kan nggo tamba loro untu. Monggo. Nggih. Wis mesti bebrayan salami-lami Dahayu Lux. Gaya kesini, khusus Mas Diki kesini. Mas Diki kesini. Semua cucuk lampah naik ke atas. Cucuk lampah Dahayu Lux, monggo. Mas Diki sini, nun sewu. Aku lagi percaya nak sampean dadi tukang foto. Nyekel kamera, koncone difoto. Ayo. Nyekel kamera, koncone difoto. Nah, monggo, monggo Dahayu Lux. Periase monggo rada cepet sithik. Heeh. Ayo kapan maneh garap Diki nek gak ngene iki kak ya. Engko janji hasilnya elek awas engko. Tak pecat dadi bose Adiwarna Project. Heeh, pun monggo. Ya kono munggah. Wis kapan meneh garap Diki nek gak ngene iki ya. Heeh. Monggo periase. Wah iki jan periase ana sing tubang barang ya. Nggih monggo periase dibagi, periase dibagi. Nggih. Tak jane kae mantane Mbak Putri jane sing jajari aku jane. Pantes, heeh. Aku kok medun teko kewade. Ah, Diki nggo warit. Wes kono difoto, nggih. Monggo, heeh. Diitung sing banter iki. Halah kurang banter, neh sing banter. Halah kurang banter iki. Gaya bebas, ya, gaya bebas. Alhamdulillah. Nggih, sampun. Piye rasane iki? Heeh, mantap. Heeh, alhamdulillah nggih. Matur nuwun monggo. Terima tamu semua turun nggih. Semua turun. Kapan meneh. Nun sewu niki Mas Diki niki bose Adiwarna Project. Niki nggih sabone bente napa? Sabone bendina nggih turut terop kados kula, kados kanca sampunipun anak Mas pirenganten kekalih anggenipun netepi darmaning sepuh anggelar tumapa ing tata upacara panggih pinanganten daya-daya sang wedananing laku Raden Senggara dhuwur lungguh dhuwur. Nggih, monggo. Wadah nggih cipika-cipiki barang ibuke nggih. Nah, gandengan tangan bisane wedi nek mulih nek ucul. Nggih, bridesmaid mana bridesmaid? Bridesmaid, bridesmaid. Wah, bridesmaid-e ayu-ayu tenan iki jan. Monggo. Ngesakno tenan lungguh nang kono ngowah-ngowah. Mikir apa to rene? Paketane ru dikirimno ya Mas ya. Obat kok ya mesak nomong. Anu manang godo monggo.
Monggo. Anoman nang godho wis nang kono, petan ya ora apa-apa. Bat obat gaya bebas. Oh, sopo MC ini mboten safoto kok gak dadi kok. Sambung lagu ya wedanane nyuda. Hei, hei. Ye. Oh, ya. Hei. Ya. Yo, alon-alon ae Mas. Ya. Hei. Ya. Loh, kok mati? Nggih. Kok dhisik. Iya. Lah iya sing separuh mati ya, ya. Iya. Yeah. Salele. Ya. Bridge mat. Ya. Ya. Iki bridge mate melok maju. Nek bridge mate maju. Yo, maju kabeh ayo. Tak gantine lagune. Yo. Wis kono ayo. Hei. Ya. Iya yo. Hei. Ayo Mbok Sutama. Mbok Mumun. Hei. Adina minggu sing kaku. Anggodo mantene jangan sekte, mantene jolali no. Ya kono ae mantene nang kono ae joget wong loro kembar mayange melok ayo. Ya ayo ki joget ki. Ayo wis kabeh melok joget wis. Ayo wong pawon sing ngadang ya metu kabeh wis. Ayo Mbok Mumun. Ayo. Wis kono padha joget dhewe. Dalange kesel arep ngombe dhisik. Mantene ke tengah. Ayo ki kono ki, ayo ki. Hei. Ya. Ayo Bode sing teko pawon sing dasteran ayo Bode.
alhamdulillahirabbil alamin tanggap wacana tata upacara panggih pinanganten paripurna sampun ing samangke sumangga angance adhira cara salajengipun malih inggih menika resepsi panggih temanten. Mila saking menika kawula nggembel kamardikan panjenengan anggenipun sami wawan pangandikan kaliyan kadang mitra pitepangan adicara resepsi panggih temanten daya-daya kita milai. Nun sewu saderengipun Mas Diki, Mbak Putri nek lungguh mepet. Put nek lungguh mepet, nah tangane ngrangkul nang bojone. Heeh ya ngono. Mak, Mbak, rangkulan tangan iku aja dipedhot, aja diculno. Yen to durung marilih maca doa, nggih. Insyaallah barokah gedhe kanggo panjenengan wong loro. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Hadratul muhtaramin kunjuk atur dumateng panjenenganipun para rawuh, para tamu kakung miwah putri, para kadang penderek pinanganten putri ingkang satuhu kinurmatan dumateng sesepuh bini sepuh sagunging para aji sepuh ingkang sampun kebaing kawruh lebda ing pitutur pono ing pamawas kiblating panembah ingkang satuhu kinabekten dumateng para kiai, bunyai, ustaz, ustazah ingkang rinten dalu tansah sinanding mring kitab wahyuning ilahi rabbi awujud kitab suci Al-Qur'an ingkang pantes kawula pinundi. Nuwun keparenga ingkang nenggani menika kula jumantaka wonten ing ngarsa panjenengan sami pinitaya minangka pangripta hadiwicara sulih sarira saking panjenenganipun ingkang hamengku karsa Bapak Prasetyo Dwi Ismanto sarimbit Ibu Erawati pidalem wonten ing Poh Kecik Dranggu Mojokerto. Kalenggan menika panjenenganipun sampun netepi darmaning sepuh andhaupaken putra putrinipun anak Mas pinanganten kakung Bagus Diki Dwi Hermanto ingkang sampun kadhaupaken salah satunggaling kenya ingkang mijil saking tlatah Dungus Puri Mojokerto. Anak Mas pinanganten putri Kusumaning Ayu, Putri Diah Kurnia, putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Suwiji almarhum miwah Ibu Siti Masrurah almarhumah. Para rawuh kalenggan menika kawula minangka pangripta hadiwicara saderengipun kawula ngaturaken rencana adicara ingkang badhe kalampahan. Langkung rumiyin sumangga siang menika panjenengan sesarengan kawula dherekaken manungku ngaturaken puja puji wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang ngakarya jagat nggih Allah Subhanahu wa taala. Lan inggih awit saking sih kawulasanipun kula lan panjenengan sami tansah pinaringan limpahan barokah, rahmat, nikmat saha hidayah saking ngarsa dalem Allah. Hingga kalenggan siang menika kula lan panjenengan saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Prasetyo Dwi Ismanto. Saperlu paring puja pangestu, paring pakurmatan jumenengipun pinanganten kekalih kanthi kawontenan kabagas warasan. Ingkang angka kalih selawat mahasalam sumangga tansah kita aturaken dening junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikali Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi akhir zaman ingkang dados mustikaning jagat panutaning para umat ingkang sangat kita tenggo safatipun benjang wonten ing yaumil kiamat. Para rawuh keparinga kalenggan menika kawula badhe ngaturaken rencana adicara ingkang badhe kalampahan. Adicara ingkang angka sepindhah inggih menika pambuka utawi pembukaan adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an.
Paripurnaning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kalajengaken tata upacara lung tinampen pasrah saha panampen pinanganten kekalih wondene ingkang minangka pitungkasing atur minangka panutup badhe katutup waosan doa. Para rawuh makaten kala wau menggawe reroncening adicara ingkang badhe kalampahan. Kangge ngawekani minangka pambuka sumangga sesarengan kalenggan menika panjenengan kula aturi ngaturaken waosan suratul Fatihah kunjuk atur tumraping pinanganten kekalih Mas Diki saha Mbak Putri mugi-mugi anggenipun gesang sesarengan tansah guyub rukun dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen kaparingan jodoh kalian Allah Subhanahu wa taala donya dumugi alam delahan ing tembe benjangipun. Mbak Putri pira le? Mbak Putri pira Mbak? Oh 2. Mas Diki 5, Mbak Putri loro. 5 tambah loro pinten Bu? 7. Alhamdulillah. Karena dinggo bentuk klub futsal ya le ya. Sar diparingi putra putri pira wae diterima ya le ya nduk. Sing penting nganggone gula wentrah putra putri ing besuke digula wentrah kanthi soleh lan solehah. Tak dongakno muga-muga pinaringan rezeki sing kathah sing barokah Allahumma. So rezekine nek turah iso dienggo budal nang Mekah lan Madinah Allahumma. Nah, nek budal nang Mekah aja saiki sik ya Mas Diki ya. Saiki Iran isih rame, heeh sok ben ae. Para rawuh angan jadi cara salajengipun malih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Kunjuk atur dumateng pepundhen kawula ingkang minulya Ustadz Khosiin. Bidamali kunjuk atur dumateng Ustadz Khosiin ingkang badhe ngasta waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an wekdal saha papan palenggahan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min أم خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten Pak Bu, saderengipun monggo kalih dipun dahar kalih dipun nunjuk nggih cecawisan ingkang wonten ngajeng panjenengan monggo sedaya kemawon kasikecaken ingkang dipun dahar. Para rawuh hangan jadi cara salajengipun paling menika tata upacara lung tinampen pasrah saha panampen pinanganten kekalih adicara ingkang ngongkos pindah di menika pasrah pinanganten putri kunjuk atur dumateng pepunden kawula ingkang minulya panjenenganipun Bapak Majid ingkang minangka sesulih saha wakil anggenipun badhe ngaturaken pasrah pinanganten putri wonten ing ngarsa dalem panjenenganipun Bapak saha Ibu Prasetyo wekdal saha papan panggenan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ambali malih kok mari mangan kok sok males ngono nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Yang saya hormati para alim, para ulama, para kiai, para ustad-ustadah ingkang tansah kawula takzimi, ugi ingkang kula hormati Bapak Prasetyo Dwi Ismanto kalian Ibu Herawati ingkang tansah kawula hormati, segenap pengiring saking kemanten putri ingkang tansah kula hormati, ugi segenap undangan ingkang sami rawuh ingkang kawula hormati, wabil khusus Ananda Dikdwi Hermanto kalian adik putri Diah Kurnia ingkang sangat berbahagia. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan rahmat, taufik serta hidayahnya sehingga pada sore hari ini kita masih diperkenankan dan diberikan nikmat iman dan nikmat kesempatan sehingga bisa hadir dalam rangka walimatul aurus ini dalam keadaan sehat walafiat. Untuk itu marilah kita ucapkan kalimat tasyakur hamdalah alhamdulillahirabbil alamin.
Salat ma'asalam, marilah tetap tercurah limpahkan kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya baik di dunia maupun di ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu yang saya hormati, khususnya kepada Bapak Prasetyo Dwi Ismanto sekeluarga, kula jumeneng wonten mriki panggenan boten sanes dipun suwuni dipun amanati kalian keluarga besar dari Bapak Swiji kalian Ibu Siti Masrurah kapurih atur pasrah kemanten putri inggih menika Putri Diah Kurnia. Nanging saderenge kula masrahaken ponakan kula menika niki tasih ponakan. Dadi niki wong nggih comotan mawon, dicomot dikongkon masrahno ngoten mawon. Nanging saderenge kula atur pasrah dumateng keluarga besar saking Bapak Prasetyo, kula ngaturaken matur nuwun sanget atas penyambutan. Dene menapa awit dugi kala wau pun disambut kalian adicara ingkang dawa tapi nyenengaken lah nggih. Tapi sing paling seneng malih nggih kemanteni dawa niki biasae. Pramila menika kula aturaken matur nuwun sanget kalian Bapak Prasetyo Dwi Ismanto kalian Ibu Herawati Sukelarga. Nanging kula sak rombongan iki berangkat saking Dongos niki wau alhamdulillah sederek sedaya sehat-sehat sedaya Bu, nuwun sewu. Wau niku kula tingali nggih nedoni kuatah. Nggih ngapunten ingkang kathah mbok bilih rombongan saking pengantin putri menika kok akeh mangane lah ngoten nggih. Niki merga nggih sehat, alhamdulillah diparingi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3 kula kalian rombongan sekeluarga menika boten sanes netepi kewajiban menika ya napa nggih keluarga nggih kudune tetep napa nggih istilahe wong Jawa niku ngeterno mosok kadijalno budal dhewe ngoten nang. Dadi niki sepeda malih monggo saderenge acara nika kula atur patra niki kula sampaiaken monggo kita dongaaken kemanten kekalih menika mugi-mugi dalam membentuk atau membangun rumah tangga menika estu-estu angsal ridho dan barokah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga ditadosaken pengantin ingkang sakinah mawaddah hadal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Kanthi ucapan bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ananda Putri Diah Kurnia kula pasrahaken bongkoan. Nek bongkoan iki kalau dadi situ pun jenengan ramut, jenengan totoh, mbok pilih enten kekirangan nggih monggo dipun sanjangi, dipun beri pengertian sehingga dalam membentuk rumah tangga menika saged lancar, saged gayuh kapecan wonten donya mangke ngantos wonten akhiratipun. Ingkang pertama kula pasrahaken dumateng Bapak Prasetyo keluarga. Ingkang kedua kula pasrahaken dumateng adik kula Dik Dwi Hermanto. Wis tak pasrahno awakmu Dik, wis toton ya apa isane rumah tangga iki iso tentrem, bahagia, wis gak neko-neko ngoten mawon. Sapabiara acara menika kula sak rombongan badhe wangsul nyuwun pandonganipun mugi-mugi berangkat pulang saking mriki sampai tujuan rumah dipun paringi seger kewarasan, boten enten bahaya, enten alangan menapa-menapa. Menika ingkang saged kawula aturaken mbok pilih anggen kula matur wonten kirang sarune kula nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah kula akhiri hidinash shiratal mustaqim billahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wonten ing salajengipun pasrah badhe katampi Bapak saha Ibu Prasetyo ananging nyuwun agunging wiloso ingkang tanpa pamit kalenggan menika Bapak saha Ibu Prasetyo boten kawa matur piyambak wonten ing arsa panjenengan sami Bina saking menika piniji minangka talanging basa talanging atur panampen pinanganten putri minangka talanging basa badhe dipun sarirani panjenenganipun Ustadz Supadyono kunjuk atur Ustadz Supadyono wekdal kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Faqaulullah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaihi wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati, ugi dumateng keluarga besar nggih menika pengantin putri ingkang saking pundi Dungus Bapak saking Dungus Puri ingkang kawula hormati ugi dumateng Sohibul Hajah nggih menika Bapak Prasetyo Dwi Ismanto nggih ugi ingkang kula hormati nggih menika pengantin kekalih ingkang sangat berbahagia. Muga-muga niki kula dongaaken muga-muga selalu sayang nggih sampai akhiripun nggih sampai Allah memisahkan nggih. Terus Pak Diki niki dadi pengantin niku enak tapi aja sampai belum balik dadi kemanten nggih. Pisan mawon niki mawon. Alhamdulillah para rawuh ingkang hormati puji syukur alhamdulillah ing sonten ingkang penuh barokah menika kita saged bermuajahah bersilaturahmi antaranipun warga dusun Dungus Puri kepanggih kalian warga dusun Poh Kecik Ndelanggu Mojokerto. Alhamdulillah muga-muga silaturahmi menika ndadosaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Dungus kalih keluarga mriki dados keluarga ingkang harmonis nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat wassalam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, muga-muga kula lan panjenengan sedaya niki asal syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benjang wonten yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang ngurmati bilih kula wau asal amanah saking Sohibul Hajah supados maringi sambutan panampi atur saking keluarga pengantin putri. Pramila saderengipun sambutan kula aturaken kula mewakili Sohibul Hajah ngaturaken marhaban Allah wasalam fi udurikum sugeng rawuhipun dumateng keluarga besar pengantin putri ugi sedaya pengiringipun sumangga dipun sekecakaken anggenipun caos nggih pahormatan Sohibul Hajah. Monggo nggih BN niku wau pun capek. Monggo dipun sekecakaken nggih. Ingkang kaping kalih nggih menika mbok bilih anggenipun Sohibul Hajah menika
anggenipun caos penghormatan dhateng panjenengan sedaya wonten kirang saenipun utawi wonten kirang ramahipun anggenipun nyambut kula rawuh panjenengan sedaya wau Sohibul Hajah nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Para rawuh ingkang kula hormati, kula wau saking wakil pengantin putri sampun masrahaken dumateng keluarga mriki. Kula mewakili keluarga mriki dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Pasrah panjenengan kula tampi kanthi renenang penggalih kanthi tangan kekalih putri panjenengan sampun kula trami kula anggap dados keluarga mriki. Nggih, muga-muga nyuwun donga panjenengan sedaya mugi-mugi keluarga mriki saged maringono napa pitutur-pitutur sesuai dengan ajaran Islam sehingga putra-putri ingkang nembe kemawon menikah akad nikah kala wau saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalipun ugi matur suwun sanget kala wau kula kok semerep beto jajan kathah ngoten nggih. Alhamdulillah mugi-mugi niku wau estu-estu luar biasa kathah sanget. Pramila kami mewakili Sohibul Hajah matur suwun sanget nggih mugi-mugi ingkang jenengan beto kala wau ndadosaken barokah dumateng keluarga mriki nggih Pak nggih. Amin. Salajengipun kala wau kadose nggih sampun pamit. Pirose nak sampun mantun acara demi acara badhe tindak kundur. Pramila kula mewakili Sohibul Hajah mboten saged mbekani napa-napa dhateng panjenengan sedaya Pak Bu nggih. Nggih, namung dedonga muga-muga wangsul panjenengan dugu mriki ngantos dumugi griya panjenengan sami-sami saged dipun paringi kelancaran, slamet mboten enten alangan setunggal punapa-punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Yang terakhir nggih kula minangka wakil saking Sohibul Hajah mbok bilih anggen kula matur utawi mewakili atur panampi wonten kirang saenipun atur kula nyuwun agunge pangapunten nggih Pak nggih. Langsung donga mawon apa? Nggih. Nggih kangge menyingkat waktu Pak nggih. Monggo kita sareng dedonga nyuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi anggenipun hadah hajat Bapak Prastio Dwi Ismanto menika dipun paring kelancaran kaliyan Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi putra-putrinipun dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimil sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is syai'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bil khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana fa'na amra bala wal ghala wal waba wal fasya wal munkar wa suyufa mudalifati wa sa'ida wal munkar wa sa'ida wal mihan wa dhahara minna wa ma batun min baladina hadal khasa wa min buldani muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bil barakatil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking para rawuh kanthi paripurna nimosan doa pramila paripurna ugi lelampahan reroncen ing adicara panggih pinanganten ing kalenggan siang menika. Kawula minangka pangripta hadi wicara hamba bilih milih ngajeng inggih saprika wonten sasar susuring rembag tindak tanduk ingkang kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan. Kawula minangka jalma manungsa limrah namung saged nyuwun agunging pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Ing wusana billahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ingkang pundi milih ingkang cokek napa sing pundi niki cokek ngajeng niki nginggil niki nggih nggih monggo wengis monggo Pak Dik. Aku paten ana wae timbang aku pisah karo kowe tangismu ana panggonku kok tutup wangise atimu atune atiku iki mong sliramu kang bisa nambani balung klopo pari pasan tresnamu bola etokan tolong ngono aku iki ojo nganti aku bocah walasono awak iki aku pengen kumpul kali kok wangi taman atimu tanpa dosa tega ninggal aku baleno taline tresno aja nganti undar ilang wis proase
kenangan sepeleku, tondo seneng marangmu. Karena ku terpuruk sendiri dalam hampa, dan kau datang merubah cerita. Aku nemui tadi motomu kebak pelangi. Hadirmu dalam hidupku beriku warna dari kisah masa lalu yang pernah terluka. Yang selalu setia menemaniku.
Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega mendua. Kenal jopon jarone wis saling padha ngertine nanging ning opo kok rampo pertahanke Tipis pertahanan hatimu nyoto kalah kalih masa lalumu. Desa musik Nikan Salindri. ada Om Deni Canan ayo mulai Saya tak bukane kan, ini ngono kan. Aduh. bejare mulai iki Rasido mulai deh. Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga waktune boten tepat Lagi bunga nyawange semu wis dikon lali kali sikaran ati Melek oh sayang aku sing berjuang diponangipun panting ben ora kurang Dengan gampangnya sampeyan
ini luar biasa. Desa musik lo ki. Wih, asik kan? Sedalam samudera telah aku selami, setinggi langit di angkasa telah ku arungi. Sepanjang kehidupanku aku mencari sebentuk kelembutan hati, cinta sejati. Segala penantian panjangku setelah